Balik. Mama dicokot, Bu. Ora bakal dicokot. Pengen es krim. Pengen es krim. Iya. Masa bocah cilik suaranya gede kayak konon. Berarti tutut ya, Bu. Tutut. Goro bae ku bocah ya. Ladala. Manina.
Ya iku ana ning tempat panggonan. Kelawan bangsane kuriang. Bangsane jin setan dam yang berkhayangan. Nanging priangane aku ngrasakaken tergugah marang manungsa. Buka hati nek, gara-gara ulah manusia kono. Iya. Manusianya gawe ulah apa sih bud? Hanan yaku. Ya bener. Jegar saking tempat panggonan. Ya iya. Tuni baning tempat panggonan manusia iki. Waduh, ya us anjok nih. Sebab priangane aku iki jare dewek lagi ngemban tugas saking pimpinan. Oh, jadi sampean ku laya-laya sing kana meniku lagi ban tugas kana. Iya. Tugase luwih berat apa enteng sibut lamun kula takon karo sampean ku. Dadi sirare pitakon marang aku konon. Bener, pitakon ning atiku apa sing bakal terjadi. Sirare pengin ngerti konon. Ya pengen weru, pengen ngerti, pengen jelas, pengen paham, Bud. Cai. Nen. Sengaja priangane aku lagi enak lawan catur genum. Catur. Anane aku lagi enak kegelelengan nanging rasa kaken tergugah. Waduh, tergugah tangi kon. Iya. Sampai priangane aku iki dun mekah ananing desa Baros. Oh, dadi ki arane sampean ananing desa Baros. Ing desa Baros. Waduh, iya bener, Bud, bener. Tumekane aku ning desa Baros kian. Aku iki kaya kesandung ning sawijine oyot limang. Waduh, kesandung pisan. Rasa kaken keder lan bimbang. Kedere. Kedere aku iki lagi ngolati tempat kang dituju marang aku jai. Oh, jadi sampean kedere lagi kula di tempat sing dituju sing diutus kongon ketua konong Bud. Iya. Jadi sebenere ku sampean ku ditugaske ku kongon apa sih ketuaku? Jai. Nono. Mbok menawa sira ngerti ya nang. Oh. Mbok menawa sira paham. Jare dewek kinang apa dilawani pribasa ning aku nanjak gunung temurun ning jurang. Terus aku iki lagi ngolati tempat panggonane menungsa. Iya bener. Sing lagi duwe hajat jai. Oh, dadiku sampean si mau ku lagi ngolati dinaken kang ana wong hajatan. Iya. Bud. Nun. Lamun kita kudu ngomong makin bener ki ning kene tempate pas bae sampean mandege ku. Tempate iki encai. Pas sampeane mandege ning kene sing duwe hajatku. Ora salah ning mambane cai. Ora salah ning mbane beli salah maning. Aduh, dadi duwe ati rasa bongbong konon. Iya. Setelah muter-muter ning di bae terus ketemu. Sampai priangkane muter-muter. Waduh, kesasar. Paingan dan paingan ya cak iya. Bener Bud. Ake bangsane menungsa. Ake manusia. Laksana kaya dene semut budal saking lengit. Oh, geruduk-geruduk. Dadi ini lebakin ke anak tontonan. Beli salah maning ini kene ku. Baka anak-anak gople ya ku tempatnya ini kene ya ple. Tontonannya bos tapin kanang. Oh, tontonannya bos tapin ku ini kene. Baka anak gople ya berarti anak tontonannya bos tapin. Cinta nada ya nang. Cinta nada budaya asal Dukuangon Bud. Hahaha. Kubang Sari. Iya. Balon. Ora salah nih mambane lan lumakune aku. Nang. Iki tempat kang bakal dituju marang aku. Tempat bakal sing tujuane sampean iki kene.
Sengaja nang aku bakal mancing ana ning sejarah ning omah. Bener. Sing dituju marang aku kongkon bela bantu marang anak putu Adam. Waduh, oh, duh, iya iya aku ono bantu. Yaiku kongkon nyandak bangsane sing wis gawe honor ning jagat raya. Jadi sampean ku arep nyandak bangsane siluman sing beli bener konon. Iya. Yeah. Bener but. Sing gawe resah nih mas masyarakat ning keluarga kakon kudu dijokoti. Seneng. Nong kaget kok lagi enak-enak karo gopre ring-ringan digedulnya nyong kaget opo cemane maning opo. Sirane kaget. Ya kaget. Ayo ga bareng-bareng kaget. Iya bareng-bareng kaget cuple. Cai. Iya non. Aku bakal mancing ana ning sejarah ning omah. Oh, arep mancing. Ya iku omahe tuan rumah. Iya. Sebab apa sih? Priangkane aku iki lagi oleh umban tugas saking pimpinan. Iya bener. Saking Den Mas Hanum Tabin. Oh. Dadi ning dinakian kudu dilaksanakaken. Oh, dilaksanakaken wajib pimpinan konon. Wis wajib pimpinan merintah kelawan aku. Senajan dari pasane Bos Tabin wong cilik. Bener. Kita gede kang lakap badane. Tapi Bos Tabin iki ketua nang. Oh, patut dianuk apa ya dituruti. Dihargai bener. Ya. Dituruti bulan yang semono. Iya. Pata-pata yang aku lumah kemanjangan yang sejarah yang umat. Betul. Aku kepengen diiringi kelawan bendrong nang. Oh, nanti sampean itu mindaknya nyaluk diiringi. Iya. Tambah nengan tuh. Tuk. Si raja enak kelawan tumanina. Ora. Ayo, melut kelawan tumindak aku. Ayo, bocah turun ini. Jalak sana. Bongkar sama si raja kawin-kawin dan kelawanan. Kalayaksa sing bakal ngamat-ngamat di sirah bakal tak jadak marang gambar tangan aku. Temen ya. Aduh, rasakan ati dhewe bong-bong konan. Rasakan bong-bong temen setelah ya. Setelah manjing ning tuan rumah Bapak Hajat. Wis dioli kalungan. Wis oli kalungan. Temenan wis oli but. Cuma ane singkarian. Apa sih but? Rokoke durung. Rokok sing ogok sing go udute. Sing go udute kita kah. Oh. Tadi durung anan konong kalungane lah kak. Durung anak. Waduh bokat nusul. Anane encung nang. Oh encung tak lagu jajane goblek. Jajane goblek. Goblek wong duku kerakahan. Cai. Enon. Bocah kanteng. Iya. Kita wis manjing senang. Oh wis manjing. Ya wis ningan. Wis digalungi. Apa pak? Rokoknya pak. Matur kesuwun Bapak Jat. Oh iya wah. Matur kesuwun Bapak Jat. Rokok.
usah rokok bocah kaya kentung yang pengen udut rokok mancurianto oleh signatur Cai. Oh bagus Cai. Apa saya kita kewis manjing iya terus priben bud siren yang rasa kaken tambu beli rasa kaken tambu sebenuyun oleh apa gue bengkisan gede-gede buntelan tutup buntelan bingkisan Cai. Ayah apa sih bud tutup wujudnya kato kang istimewa kato sepijal gonyang ora gobang kumis mukidin beli kok gak koplek ora gosok apa sih bud bahagia temennya Cai. Siren aja kaget ya nangnya kaget. Sawise priangan aku iki manjane ning sejarah ning omah iwal ngewer-ngewer gawane bantal. Iya. Iya. Ayo, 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 kakak. Ayo, kita menuju ke desa. Desa apa pasingan? Ayo. Ayo. Ayo, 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 ada sama kecilan, ada sama kecilan, ayo, ayo, kita menuju, ayo, ayo, ayo marah nih, marah nih, aduh, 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 ayo, iya. Wes. Bapak Hansip ganteng temen sih ya, ganteng, kumisnya kosi separo, iya temenan, dawa siji, dikawanin buta, loh. Cai lemas bud sampai makak masak temen lemas aduh sirane lemas lemas padahal saprotan bud bisa nih sirah kaget di priwen yang sampean mancing oleh bantan aja salah pengertian dingin maksud aja salah pengertian priwen aja salah paham dingin yang jelas-jelas kan senajan wujud iki kain kelawan kapuk nanging bandel kendue makna lan tembung ning artine makna lan tembung artine ban iku barang arital tal iku landesan dadi landesane wong gembeng terus landesane wong males terus anane ning bantal bantal contone bantale sapa conto ecol ecol sing wingi-wingi balen sing wingi-wingi nen balen mulane ngajakan rekat col ora kene balen nang jare ora enak ecol tas main ning cinta nada ya ning ecol tani sapa bae yo wayahe lah kabre-brene oh ya ya wong-wong seni yo ora saking mopone mopone enak kegelelengane ning ning bantal karo bojone ayo ris mene geris dikira kita wis balen ayo ku oh, bulane yen menungsa kepengin duwene usaha kang dadi aja diketekakan ning turune aja gedakan turune bandal kenarap tak buang ning sature awang-awang dibuang iya maksudnya bisane dibuang pripe soal ning jugu-jugu apa-apa ya ambran aja ngganggu ning menungsa ora oh kebelanjir ku anane wujuding bantal wujuding bantal tapi menemenek pang buang bantal wis siji durung bot durung izin oh durung durung bahaya bud bahaya priwen bahaya bahaya nih priwen kue bantal bagian besak bagus kan sing duwe ana sing duwe iya kita nih kutu izin ya izin karo sing duwe no ya wis lamun sampe dolakan maling gendong bajang kok kulit gelem le ora gelem ya mau manggan yang mau izin no bapak hajat bapak hajat ibu hajat ibu hajat rene pak lanange masih enom. Oh, bapaknya masih enom, bapak aja teh. Masih enom. Jalannya mame si gagah ya, bud.
Apa maning ibu aja teh tobat. Ibu aja teh ayo gembleng bisa. Ayo gembleng temen cai. Ayo jadi seneng temen sira. Bapaknya dingin ah. Bapaknya salaman pak. Oh salaman. Arane siapa pak? Warsono. Masa iya arane Warsono. Oh maksud bapak Warsono apa duduk? Bapak Warsono bapak Hansip. Bapak Hansip tadi aran pengen gunung. Oh duduk. Duduk. Iya ya bapak apa ya pak? Siapa pak? Wong nom-noman arane bapak Caslim. Bapak Caslim. Bapak Caslim. Caslim lintlinto. Limpo. Cerongok kuno. Bapak Caslim. Bapak Caslim. Ibu Nek. Ibu Casmini. Woi. Ari Caslim, Ibu Casmini. Duduk. Duduk. Cijen. Oh berarti arane siapa bu? Siapa bu? Arane Ibu Herlina. Hah? Arane Ibu Herlina. Oh iya iya iya. Ibu Herlina. Herlina, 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 Herlina. Berarti dina apa cai? Herlina lah. Orang ngondarani pengemat. Wis. Orang Jakarta bilang kita nyebut. Tanya. Tidak komika. Takoni itu ditendang. Iya maksudnya nyongke poyan pamit. Takoni konon. Iya. Pak. Ibu. Ibu. Senok. Iya. Mau gak kita ke wisku mawaniku malancang. Oh manjing sambu mas sampean. Manjing ngomai sampean. Nanging patah-patahnya kita manjin umai sampean. Orang met harta lan bendaning sampean. Iwale kejapak sintak met marang dampel tangan yang aku iki. Hewer-hewer bawaning bantal. Ay ngawa bantal tabut. Iku kumantung percayaan ini sampean. Yeni sampean teman pinemenan teman. Bawasan bandalkan kita kekebelaning sampean. Lamun bandalkan artak buang. Ikhlas lan rito beli. Udah ikhlas. Ikhlas. Iya iya. Rito. Rito rumah irem. Orang mana man? Orang iman kemana kemana kita terpakai pasari. Kaya orang Arab. Lamun sampean ikhlas kelawan rito. Sadurunge bandal kenara tak duang ning sadure awang-awang. Aku harap doa kakening keluarga ning sampean. Mugi-mugi ya. Sawise sampean ngundang separa kaca cinta nada budaya. Diparingi waras. Bergas. Sugi beras. Laka halangan kelawan rintangan. Diakakan rejekine. Diilang akan belaine, uripe makmur sampai tua dening anak putune, ora kurang sandang lan pangane, uripe barokah sampai tua dening anak putune, lan dibaringi pandan lan waringin, pandan mambu naroma wangi, waringin wit-witan kang bisa ngayomi ning keluarga ning sampean sampean. Hai dari pribe. Matur kesuwun. Alhamdulillah. Biasa anak anak resek-resek ke. Oh, resek-resek. Laka. Iya biasanya bapak aja teh wong-wong bumbora lora. Iya durung ya. Wong paling eman ora. Oh paling-paling eman paling boral bapak ke. Ibu aja teh ya pada baik. Apa mani keluargane ake jai. Oh keluargane ke bisa. Cara arep patang nyawer ning buta ngomongnya ga. Iya. Oh. Matur kesuwun. Matur kesuwun alhamdulillah. Ibu ne. Matur kesuwun. Jayanya ya bu. Ya wis nang. Ya. Ana ujar basane Tirta Maruta. Ayan Tirta. Tirta rane banyu. Yen Maruta rane angin. Kawur dening angin gentir dening banyu. Matur kesuwun. Matur kesuwun.
tak lukar babar luar. Amin. Cai. Enak. Sekian priangkana aku pengen sesenengan. Aduh, pengen sesenengan aja pengen nganduk majeng kuburan konon. Kuburan tulim belak sirah. Siapa ya, Bud? Hiburan. Oh, anak patire beli. Kita nih lebakan beli nyalira. Anak patire. Kita nduwin yang kancah batur. Oh, sing arane goblek, batur. Ayo, wadia bala pada kumpul. Kumpul. Oh, ya wis. Ya wis apa sih? Kusuhun matur. Ayo. Selesai. Selesai ya, ya lumayan lho. Oh, ayo, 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 ayo. Oh, ayo, ayo. Siraku saben dina mabok-mabokan bae sih. Yang nganggur ora mabok tinggal dina nek nyong orang rasa happy, Bud. Sira beli rasa happy. Aduh. Sira kapan tobaté Daryani? Nyong ora bakal tobat sadurunge nyong bojo. Sadurunge sira duwe rapi beli bakal tobat. Aduh. Bisane sira ora bojo-bojo kepriwen sih? Ya lantarané sedulurane nyong dijaluk ketelitian ora oleh sing aranane si Tabin kah. Dadi bos Tabin ku jaluk ketelitian beli kelem. Padahal bos Tabin ku buroke laris tapi nyong pang bojo menene ora oleh kok ana megawe bening sawah. Sirane wis ngomong karo Tabine durung. Wis menen bojo talang kodho wis umur sawijak 5. Tua temen. Yang ngenteni kita wis toklok-toklok kaya babat. Aduh. Daryani. Iya. Sirawani beli karo bos Tabin. Ini si bos Tabin eh? Kaya ning buri panggung. Ini sih? Kaya ning buri panggung. Bin mene ge bin. Kon nyong melas beli karo nyong. Kaya lo kan wis lawas baturnya wis padam bojo. Nyong mesi kaya kaya baya tuh. Hari Jakarta subuhnya meteng-teng pang nyok ning sapa kaya. Daryani. Iya. Wis gajah mabok-mabokan bae. Apa sih, Bud? Wong mabuk ki hukume haram. Mabok-maboke duwe dudu-dudu nyong haram jare sapa? Jare kiai kah? Oh, jare kiai ngomong kaya kue. Iya. Soale kene ora sokan mendem. Masa kiai mendem? Padahal manus mendem puru Tuhan Yang Maha Esa. Daryani. Sakian hiburan bae ya. Oh. Hiburan. Oh, jadi kita nak konjoget kan? Konjoget. Iya, wis seneng ana isin badado. Wong nguling akan. Wong badon sesene gede temen. Gila. Ayo Mama jadi baca ayo. Thank you.
aku kesini pacar. Ayo pacar. Terima kasih.